Sinopati bukwis wis ngaglah jroning ranangku. Aja kagan gunem kang tanpa guna. Nyata sinopati ning ngarengku tandingono iki. Ngaji topeng kongso mijil saking netro sorot geni kendang risang anoman topeng kongso. Adalah jagat pasesaning Bathara. Sun waspadake saka kadohan angsae para wadyare wanda kasoran tanding kalawan sinopati. Sapa kae? Jagat Dewa Bathara. Nganti lumayu salang tunjang para wadyare wanda rebut ngarep. Raden, Raden Anoman. Lho wonten dawuh Raden. Kula aturi paring dawuh, estunipun sinten ingkang majeng ing paparatan Raden. Inggih Raden, sampun kelampahan nanging kula kalian bala Rewanda ngapakaken Senopati Agung Praja Ngalengga Diraja ingkang nami Senopati Bukbis. Senopati Bukbis. Inggih. Wah, latalah. Nanging aturi kula kawuningan Raden. Kulo kalian wadya bala Rewanda kasoran awit ajinipun nanging kulo boten mangertos kasektenipun angetap edati Raden. Inggih Raden.
Mboten nama mokal menawi paduka tanding kalian Mbok Bes menika lajeng bobot timbang. Awit kula mangertos sinten menika Mbok Bes. Mbok Bes ingkang ugi anggadhahi dasa nama pun Topeng Gongso. Tegesipun Mbok Bes Topeng Gongso inggih Mbok Bes. Topeng Gongso. Menapa ta sababipun Mbok Ben dipun pestani Topeng Wot Gongso? Jalaran piyambakipun anggadhahi aji-aji Topeng Gongso. Ing kemapan wonten ing netranipun sinten kemawon ingkang kenging soroting Topeng Waja tartemtu badhe lebur tanpa dadi nanging Raden. Sampun ngantos marwas kuwatos jalaran. Kula ngertos sinten kemawon ingkang anggadhahi Aji Jaya Kawijayan Guna Kasantikan kinacak ing sasama menika dening dewa menika mboten dipun parengaken mapan wonten tiang-tiang ingkang angkara murka budi candala. Awit dewa menika paring dawuh sinten ingkang ngadahi kawegekan menika kangge memayu hayuning jagat. Pramila saking menika menawi tiang sinten kemawon anggadhahi kapinteran kedah kangge memayu hayuning bawana. Hei, wonten jek padha. Lajeng kula kados pundi menawa kula kedah wangsul wonten selo giri. Mangke rumiyin. Wah, sinurak jagat ngaten menawi paduka ngatos wangsul. Ngaten. Wonten tetembungan sak nduring langit isih ana langit. Tegesipun kaya ngapa kasektaning manungsa menika tartemtu wonten ingkang saged ngasoraken inggih kanthi cara kasekten, inggih kanthi cara karti sampeka inggih rekodaya. Pramila sampun udikangelan. Kala wau Mbok Bes menika saben netranipun mandeng mengsahipun semorot ingkang anjalari mengsahipun sami kobar sing dahono. Pramila kula aturi Raden Anoman sakmenika ngupadi kaca Brenggala ingkang ginanipun menawi Mbok Bes menika namaken Aji Topeng Gongso kula aturi kaca Brenggala menika pun adhepaken dhateng netranipun. Sumangga kados menapa kawontenanipun Raden? Inggih. Perwaca dhawuh paduka Raden. Ngapunten wiwiri. Nyuwun tambahi pangestu Raden. Ayo. Duk Bes ayo sarengga. Maju ngene. Di Topeng Gongso mijil sorot geni saking netro tinampek kaca paesan ya kaca Brenggala balik ing salira mleduk sanalika risang Bobis. Ingkang diwang koro kingkin Bagas koro
ananangi brantani ro. Panglong tiko Panglong tiko antara micil kang ulan Kanggeng rem-rem marom tunggong merot nganan ngereng rum-rum pintarum sekar pudak kecubung lorong edani kaya hamparan sekar ing saluring permadani kanenggih ingkang wonten negari pertangga bumi ing nusa tembini ing ngene yasanipun Prabu Wisawa Karma ingkang sampun katelukaken dening Prabu Dasamuka ing samangkya dadya papaning Dewi Pratalawati nuju kekadar ing madyaning dale winengun hangla dibeksa sang yaning para putri ing negari pertangga bumi tunjung merut nganan ngiring delek nyuang rong ing se Kanjeng Ibu. Oh.
langkung irim irim marum. Tunjung mirut kanan kering ot ot putra kungkir kulo Pratolo Mariam Basuki tekamu kulo ponongarsane pon ibu noningke Kanjeng Ibu pikantuk berkah soho pangestu paduka Kanjeng Ibu suwan kulo wonten ing arsa paduka kalis ing rubeda mboten ngantun. Putra paduka ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk wonten ing arsa paduka Kanjeng Ibu. Iya kula putraku tak tampa pangabektimu gawe bombong rasane pon ibu yen tak dulu saka soroting netra tepunging mimba jaiting netra sajak ora kepranan anggon musowan ana ngarsane pun ibu ana wigati apa enggal waloka marang pun ibu kula nuwun inggih Kanjeng Ibu statusipun sowan kula wonten ing ngarsa paduka awit wonten bab ingkang gubel wonten ing sajroning manah putra paduka nanging menawi to samangke putra paduka Waloka menapa mboten ndadosaken dukanipun Kanjeng Ibu. Iya kula menawa atur murah nerak saka ingkang utaman pun ibu ra bakal duka marang sira kula. Kanjeng Ibu bareng matur. Iya enggal matura kula ana wigati apa. Mekaten. Wiwit alit ngantos dumugi akhiring dewasa. Putra paduka menika kagula wentah dening Kanjeng Ibu pribadi kamangka Kanjeng Ibu wonten sajroning kaluarga menika sakmestinipun kajawi wonten Kanjeng Ibu sakmestinipun wonten Kanjeng Rama ing sedya samangke menawi to putra paduka sampun anggadai pacangan putra paduka samangke badhe palakrami putra paduka menika kepingin sanget sumungkem wonten ing ngarsanipun Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama pramila Kanjeng Ibu kula nyuwun paduka Waloka sinten to sejatosipun ingkang sampun ngukir jiwa lan raga kula Kanjeng Ibu. Duh Rama diwane ingsun simpen prim penelakon iki bakal kapabar
jeneng sira dudu dare wong aceplek. Ananging trahku sumorembes sing matu. Dumati saka Prabu Dasamuka. Kang luruk ana prajane yang muwis pokarmu kula. Sejatine eyangmu mono dewa wangunan. Ananging Asoryudha tetandingan kalawan Prabu Dasamuka. Mula putra sakloron Yayi Sayempra Bolan pun ibu bakal dibanjur dipundhut gawa minangka putri boyongan kula. Ananging kula sanadyan pun ibu dadi garwa selir nanging ora keton ketuwung awet katresnaning Prabu Dasamuka marang pun ibu kasok. Satemah lair jeneng sira ing Madyapada ya kula. Kula Pratala Maria. Ngaturaken kenging panuwun. Yen paduka Kanjeng Ibu sampun waloka dhumateng Pratama Maria. Dadosaken bungahing manah kasunyatanipun. Kula menika minangka putra Nalendra Kung Binathara sugih bandha donya tanpa tanding wontening praja Ngalengka Diraja. Kula Pratala Mariam. Lho, kula wonten timbalan. Banjur saiki karepmu apa? Nggih. Wonten ing ajeng sampun kula andharaken bilih sampun dados gregat kula. Kula badhe ngatenaken dharma bekti kula. Kula badhe sowan wonten ing ngarsanipun Prabu Arah Wanaraja wonten ing Ngalengka Diraja Kanjeng Ibu. Kula yen wis gedhe tekadmu pun ibu ora bakal nggondeli. Mung wae piwelinge pun ibu ya kula. Hati-hati yen ketemu karo ramamu aja gawe rengu. Tuga-tuga digawa sing ati-ati nastiti. Kanggeng rem-rem arum. Kanggeng merot. Kanggeng merot. Kanggeng merot. Putra paduka badhe nyuwun pamit. Yoyo banyu milih pangestune pun ibu marang jeneng sira. Sing ati-ati yo kula. Sampai pangestu.